Jajarati langsang Sang Trisakti Awigna Mastu Purama Sidhem Awigna Mastu Purama Sidhem silat mriki wang jagat karana sirang tondo kawisisane kisana Sara sinawung lan mlebu maksil stantun lambang Buddha Jinandara tutur katula tetula tulap mrih labdeng parabdya wini sudha ngupama pamires kara gangga-gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinarti tameng lalata mangya tekap usananing gewita tawung renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung sang mulah ing kota Segebyara dumadine wayang purwa purwakaning kondhong laru runtuting basa dungeng kunang musurasa yen linaras saya karaos mulat saru hang rasa wani nguruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilo kaca jarweh wis rinakup cang carita becik wis kagelar madreng pakliran ya Gusti Ramiksane pagelaran inggih purwa Surya Candra Darum Hyang Kartika wis kinurbung dhateng kawasa sahari aratri angidri dawana prateking duk sinuglir kewanti teman dadi witaning dina sasi warsi windu kang sarta abad kedua bangkar-bangkar tu isirah benda jawapating rembiata jawadeng tuku tualang atau gubro ngono yang beruntu dadi beranan tanpa bijalan saya tanggu semurup sang diwang ngareko katon semeblak kanan kiring abanges mujetara kapurbawan senaring sang diwang Basanta tanam lu katon ijo raya-raya mangku gunung kang katon biru maya-maya puja ing gunung kene mulan bedal kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleh kawula tasih denulur sanga wiya buka karep Tegal Sawahi anglur silor tanam menutu sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune ngiring raja kayane sawana drembagan samara panggih Sanggang Arkosa dangu sainggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papat loro kidul wetan kulon sinari jagat kang samira Bayadara Botejor berkuwung panandining mangke Naraya kaya kekuwung ingkang mapan wonten ing Padukuhan Pring Sicuwan nun inggih papan dunungira Sang Kilurah Bagong awasta Pring Sicuwan wis mastani pring tegese Sicuwan jenising pring panganane panda nalika semana ingkang lenggah wonten madaning Bale Wisma ya dalemira Sang Kilurah Bagong ingkang ngatang-atang wonten ing lincak negeri Sang Kilurah Dobleh ya Sang Kilurah Bagong ingkang mangke nedeng nandang raga gejala ayan
sayekti genya sang lurah Bagong nandang Sukerta nandang sesakit amung kinarya samudana dimenantuk sih tresnaning para pujangga tegesang lurah Bagong genya nandang raga amung kawasta caper parandir mangke sinebo sang lurah Bagong nampi pambesukipun ingkang Rama ing ngarang kadempel nggih sang lurah Semar Badranaya ya sang Dudha Manang Munung ya bojo Gati ya Saron Sari dan derekaken kadangira sepuh sang lurah Nalagaring sang Prapetruk Andong Bolong harus medharing sabda sang lurah Semar oh mareka den prayekna semurine seka balik titiyane gandayane Trisunya Purnama sasi Gugak saduli tomel mel lae Nalagaring Winarno Karmen Petruk wonten dawuh Pak wonten dawuh Pak bocah ki janjane aku reti cah ki lara ki ming samudana lara ngatang-atang ning amben rumangsane iki Kresna ngono apa kepiye terus njaluk kon gugah ngono bal gagak saduli tomel mel dubleh iki bapak dole iki bapak sing sowan Papa Semar iki sing sowan iki ya diderekke kakangmu Winarno karo kakangmu Paya iki ya tekan kene Bagong tangiya nek kowe isih iso tangi omonga nek kowe isih iso omong heeh Gang aku tekan kene iki arep menehi kowe bebungah wong aku mau ya wis nampa mandat saka Dewan Kabupaten karo saka provinsi aku wis dititipi dit 5 juta Gang kepara iki panjenengane sakarone ya rawuh nglenggahi Gang Tangya kowe iki dadi dukuh wis mataun-taun mbok ya nek ndek pepenginan apa-apa ki aja kaya ngono carane Gang aja nggunakake drama
Aku ki dulur-dulurmu. Aku nyengkuyung kowe ya senajan to aku karo kowe iki wis beda pedukuhan. Aku melu pedukukane bojoku ing Karang Tumaritis, Gareng ya ora mapan ing Karang Kadempel. Bapak ya wis siji papan karo kowe. Lah saiki kowe iki dukuh lho, Le. Kowe dukuh, Gong. Ayo tangiyo, Le. Omonga ben dirungokke karo wong tuwa-tuwa nang kene. Bapak wis kroyo-royo tekan kene. Direwangi utang bensin barang. Gareng mau nganti direwangi miyune bocor tangkine barang, Gong. Gong. Tangiyo, Gong. Aku gak di Yasin kae terus. Ora kesusu ngono kuwi to, Wong digegayuhan jare kowe digegayuhan. Aku wingi rasan-rasan karo kowe, jare karep bangun desa. Lah iki kasil apa ora kok malah duwe pangucap sing kaya ngono ki kepiye? Saiki omonga. Kowe arep bangun desa. Gek muniya sing tok karepe apa? Nek pancen lemu bangun desa ki mbutuhke ragat, Gareng wis nampa ragat iki lho wis nampa dana saka pusat. Muni ya. Nek sing arep tok bangun ki tata lair wujuding papan sing magrong-magrong. Kakang-kakangmu wis sago mbantu. Nek sing arep tok bangun ki batine para kawula, bapakmu sing gelem temandang lho, Le. Matura. Iki dipidhangetke para Hermina kata padha rawuh mrene ki arep nyekseni kowe jare arep mbangun desa, Bagong. Aja nyuwen-nyuweni, Bagong. Tansah marang pamoring sukma Sinuk maya winaya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pampu kaning waron Parlen saking liyap-layap engeng luyup kita pecating sumpena sumusuping rasa jati gini nek gelem tangi iki terus rupane apik. Gini terus ketok wujud aslimu nek mbasan kowe tangi, Gong. Ya isih ajeg ndobleh ngono kuwi cangkemmu. Do tekan kene iki sing tanteni gula teh karo raga dhuwit. Mah do atos cangkeme ora. Sak rawuhmu aku ngaturke sungkem, Pak. Iya, tak tampa. Pangestune bapak wae tampanana. Heeh. Tak gegem arepa ming pangestu kae. Reng. Sak rawuhmu aku ngaturke bekti ya, Reng. Iya, Gang, tak tampa. Pangestune kakangmu Ngadiraja wae tampanana. Piye isih ora kok entuk ngeki mang bengi. Wis dijaluki brandal-brandal begondal wiyaga kowe, Pak. Setan tenan ora. Aku menguman rong bungkus. Ora apa-apa, sesuk tak gawake meneh. Heeh. Truk, sak praptamu slamet to, Truk? Slamet, Gong, ora ana alangan apa-apa. Alhamdulillah, Jan. Piye? Kowe iki ora sah sok samudana to kowe. Kowe iki wis cetha wong ora iso ngapusi iki ora sah reka-reka ngapusi. Ha karepku ki ya arep kemeruh kaya Paijo kae. Paijo sapa? Sing bonang kae lho. Wah, jan
Aku ki ya bola-bali ya wis apa anane kaya ngene iki. Rupaku kan biyen ya ngene iki. Cangkemku ya ndobleh ngene iki ya wis ora iso dipermak kepiye-kepiye. Ha iya. Heeh. Lah sing tok karepe apa? Sing tak karepke ki ngono lho, Pak. Piye? Aku wis rasan-rasan karo Petro. Heeh. Saiki pang omahku ki ora ning kipas ta iki tek sumuk men ki. Kipas meng nganggur dekek ngarep gender. Oh alah. Durepke. Iki jagongan mirunggan wae ya, Pak. Iya, heeh, ora apa-apa. Wis ora sah pakem-pakem banget wong ora jejeran negara. Iya. Kena ana sing komen, dalang ora pakem." Dalang waras e. Ku ya ning Nawala sesuai janji Pakde Pakna nunggoni saka Magelang njaluk pepeling karo Gubuk Asmara. Engko ben Intan sing minangkani ya Pak ya. Ha iya. Iki urung-urung kok wis kaya lembukan. Wis men. Ngene Pak, baleni rembug. Piye? Aku wis rasan-rasan karo Petro nek aku arep mbangun desa, ya toh? Heeh. Sing tak bangun ki ya laire, ya batine. Kosek to. Piye? Laire kawulamu ki wis do tentrem, ngono. Kahanane kawulamu bab perkara infrastruktur kuwi wis becik kok. Dalan ya wis alus. Bale ya wis magrong-magrong apik. Wis jembar. Kuwi dong arep tak gawake kelir 12 meter. Ning gandeng duku wae iki tak jaluki tambahan ora gelem. Wis tak gawake iki wis nyilih bronjong. Iya. Lah nggonamu dhewe nyang endi? Gawa nang Tuban nyusul Sri Gunting. Iya. Kok Sri Gunting to, Gong? Tembang Sri Gunting mesti ka Tuban. Lapo tresna lan supaya pati kaya-kaya ngelingake. Iki siwin wis teka ta iki. Engko sing dirembuki ora kok. Kuwi ora. Heeh. Kawulamu wis ora kekurangan bab lair, bab sandang, bab pangan wis ora kekurangan. Heeh. Lah iki sing kekurangan sing arep tak bangun ki apa? Sing arep tak bangun ki piye ya? Jane ya mung nguyahi segara aku njlentrehke wong mau wis dijlentrehke karo pranata carane. Ha piye kuwi terusan? Ha ya kowe omong men luwih cetha kok ya wong mau sing urung midhanget sing urung rawuh mrene iki ya ben pirsa ben ngerti karepmu kepiye ngono lho, Gong. Ya. Sing arep tak bangun ki morale kawulaku. Sing arep tak bangun ki batine kawulaku. Kowe ngerti to, Pak? Kawulaku ing Pedukuhan Pring Sicuan kene iki sing nganut agama ki ora mung perangane siji agama, ning akeh 6 agama ki nang kene eneng kabeh. Iya. Kuwi arep tak nyawijekke, kuwi arep tak dadekke siji. Ben ngerti nek aku sing dadi dukuhe nang kene Predi kuwi. Predi ki sapa? Ayo sing nanggap dapurmu kuwi. Ben ngerti nek aku sing dadi duka nang kene iki sak ora-orane nek sesuk aku ki wis pensiun, kuwi ben ana tilase, ben ana tinggalane. Terus ranane arep kepiye? Ya wis sing do maune urung nyawiji, sing do urung lair batin karo sakiwa tengene arep tak rukunke, arep tak gadhokke. Ning bingungku ngene, Pak. Arep menyatukan jiwa dan morale kawula mongko akeh banget wong 3 pedukuhan kuwi dadi siji. Iya. Kuwi kepiye carane aku kuwi isih cubluk ing kawruh. Mula kang saka iku ora ya kejaba aku ngundangi Bapak rawuh takon ngrene iki ora takon ngombe wedang, ora takon ningon. Ning tak jaluki go pretiklek. Kepiye ta?
Wong sampeyan ki ya dadi lurah wis suwe. Gareng ki mbiyen arep nyalon lurah ora dadi. Mergo jenenge ora ana M-e. Urung M kak ya. Bapak sing dadi lurah wis matahun-tahun. Maket biyen zaman Prabu Rama Wijaya bapak wis dadi lurah. Nganti wis ganti rakyat ping bola-bali. Mesti wae bapak ki pengalamane wis sugih lah, wis di luar kepala, di luar ndas. Mula aku tarian karo bapak iki. Aku pengen krungu ngendikane bapak. Kepiye ta janjane? Carane nyawijake morale kawula kuwi ben supaya dadi siji terus lehku mbangun desa, mbangun dusun. Iki nganti wangun, sing teges wangun ki ora kok wangun balene, ora kok wangun omahe ki ora. Ning wangun guyub rukune, wangun kekadangane kawulaku ya warga masyarakat ing Pedukuhan Pring Sicuan ya masyarakat ing Banaran 6 7 karo 8 iki. Ora usah keplok tangan. Sing keplok tangan wong siji guran nang mburi kowe. Kuwi ora keplok tangan, kuwi ngecek kuwi jenenge kuwi. Wong keplok ya sida diluputke iki lho. Keploke ngapresiasi kowe kuwi. Nek mung wong siji ki ora ngapresiasi, ngecek jenenge. Oh. Ora bener. Ah terus piye? Wong tuamu ki isane ngigoke iki ya mung kowe kuwi iki kandhelana oleh mudha prihatin. Wis ora kurang-kurang, Pak. Aku ndak malam semua aku munggah nyang Gunung Panggung tak omongi. Golek apa rono, Kang? Golek nomor. Aku kowe iki nggo kepentinganmu pribadi kaya ngono kuwi ora becik, kowe iki duka kok senane sing kaya ngono lho ora. Ora murungan nek cair, kuwi kok ya tak domke tangga teparo ngono lho. Mbangane aku nyolong. Iya. Nyatane piye? Ning yo ndelalae nek ora mergo saka penjawabe Bapak Semar iki Dewan Provinsi karo Dewan Kabupaten Sengara rawuh mrene. Matur nuwun wis cair Mang Yuta. Ora retakan rongi dhewe, Pak. Niki mengke nggih ragat balen le rasul niki. Matur nuwun, Pak. Sapa Pak? Pak Didik. Pak Didik Kusbiantara. Pak Didik Kuswanto. Ayo ndek kanca jenenge Pak Kusbiantara. Dong ora kowe? Iya, heeh. Sing siji mau sapa? Pak Rida. Pak Rida. Jan wis janiki piyayi nggo detok. Ngene iki lho sing tak maksudke. Aku ki kawula cilik, aku ki rakyat. Iya. Aku ndek gawe arep bangun dusun. Serana taksih dakoi kanthi sedekah bumi, rasulan wargaku tak lumpuke kabeh. Dirawuhi wakil-wakilku. Usik. Apa? Ora sing tok mestani wakil iki. Pak Didik karo Pak Rida kuwi. Kuwi apa kuwi? DPR. DPR iki kepanjangane Dewan Perwakilan Rakyat. Lah ya dheke wakile, gek aku ki rakyate ngono lho kowe kok. Ayo do guyu ta iki dagelane Mbah Waloyo lho iki. Aku guyu nganti dugap-dugap kok ora. Wis gak aku mung ngenteni gohmu, Pak. Piye iki? Piye? Le kelanjutane le arep carane mbangun morale kawula ki ben wangun disawang, ben wangun le sesrawungan, ben wangun le kekadangan. Ben ora ana alangan swiji apa ngono lho, Pak. Ngene. Piye? Jerone ngurip bebrayan wong sak desa. Sak dusun. Luwih-luwih panggonanmu ki 3 pedukuhan, 3 dusun dadi siji. Heeh. Mesti wae ana siji loro sing ora lahir batin, kepara akeh ana sing ora lahir batin. Heeh, Pak, bener. Ya najan to nuwun sewu, najan to sing wis lahir batin wae. Nek mergo wis ketanggor awake iki kesel ki terus ya wis ngono kae lah, omongane wong kesel ki sak omongan rong omongan ki sak-sak ning ati sak ora kepenak. Ning ya wis tak maklumi, gandeng ya wis kesel. Iya. Acara ki tak anake wis 7 dina, 7 minggu. Modar 7 minggu.
7 minggu ki arep ragat tenaga saka ngendi awake iki lho ora mesake ora. 7 dina terus ngono kok ora uring-uring lho karo iki. Wis seminggu tak anake ya lumrah nek wong-wong do kesel. Lah termasuke klebune wong-wong sing do kesel ki kepiye lek arek ngandane karo klebu wong-wong sing do urung lair batin, urung gelem nyawiji atine siji lan sijine, urung gelem nyawiji karo aku minangka dukuh pangrengkuh kebawat keperintah pedukuhanku iki kepiye seranane bapak ngendika wae? Seranane gampang. Kowe iki ibarate wong kowe iki disengit karo salah sawijine wong. Kowe aja genti sengit karo wong kuwi. Wong sing sengit karo kowe iki malah kepara serawung ana, cedhak ana, tukokno rokok, gula teh. Kuwi mengko suwening suwe dheke bakal saka sengit dadi seneng karo kowe. Ane nek sing ora seneng karo aku kowe padha lanange. Gek terus engko tak tukokke gula teh, tak cedhake, tak serawungi, tak apiki, tak akrabe engko terus dheke tresna karo aku. Wer dubleh. Apa win? Seneng ki ora perkara tresna ya tak omongi. Yoga ki nek sing seneng karo sinden urung katekan sediane ki ya akeh. Ning ngene lho. Kowe iki lak dadi duka to, Bleh? Heeh. Duka ki kepiye carane kowe duwe kebijakan-kebijakan sing mengkone kebijakanmu kuwi gawe kawula ki tresna karo kowe. Kowe iki diarani nek duka sing sembada ing karya. Ngono lho. Ora mung ngumuk ning ngarep tok. Sleman Sembada. Wong ngopo kowe wong Sleman ora usah nggawa-nggawa. Ya bener ya ora ngaturmu, Ren. Ha iya, dadi seneng ki ora kudu kok tresna terus arep ngejak rabi ki ora. Ning seneng ki kepiye carane ndadekke wong sing sengit karo kowe iki dadi lahir batin karo awakmu ngono lho. Oh iya, kuwi wis tak terapke ning beberapa orang, Pak. Ya iya, aku ki arep duka ora ya seniman. Seniman ki ya wis wajar, eneng grup kono karo grup kene iki sing ora rukun ki wajar. Ha sing ora seneng karo aku ki tak cedhaki, tak tukokke rokok. Nyusul wayangane tak pijeti awake. Gek ditu. Tegese didu kapinterane ngene lho tak jlentrei dadi seniman kuwi ora sah saing-saingan sing reget-reget nek pancen arep saingan ya ngetokno karya-karya sing apik saingan kanthi cara sing sehat ngono klebu kuwi ya uga iso diterepke tumrape kawula kuwi ing pedukuhan kene kuwi dadi kawula kuwi aja ndek rasa meri karo siji lan sijine. Bener. Tanggane nek tuku gelang ya aja terus meri, tanggane tuku kulkas aja terus meri. Tanggane dilantik dadi dewan kebudayaan ya aja terus meri. Sapa sing dilantik dadi dewan kebudayaan? Anakku Juang. Terus gleleng kae, janji korupsi gantung. Dadi ngono ya, Pak. Ha iya, piye carane lehmu arep ngrengkuh? Oh ya wis, ya wis. Ya nek ngono aku wis do. Terus iki mung kari golek dina sing mirunggan. Syarate kepiye? Mengko rak ya karo mlaku dipikir. Pokoke aku ki ngrumangsane aku isih bocah, Pak. Iya. Arep kala mangsane aku ki sok gleleng karo sampean. Nek wayah aku ndek butuh karo kowe, aku ki kowe tak subya-subya, kowe tak puja-puja, Pak. Lah nek pancen wis ngono sing dadi antepmu sing dadi karepmu, wong tuwa anane ming mangestoni doling. Heeh. Sik, Pak. Piye? Kok aku krungu bel ngarep omah kae dipencet. Wah, omahmu saiki tok pasangi bel lho, Kang. Heeh. Ana dayah, Pak, ketoke, Pak. Ha, ya petruk ana. Cepaki wedang, gaweke wedang lho, Bagong.
sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrek kang awito deng-dengan cahedian ora bareng Dara Puntadewa rawuh mrene kok terus reka-reka lara meneh. Kowe iki tak goleke sumbangan ora. Aku reka lara iki ben kowe njaluk dabuk bajigur cangkemku klebon kewan. Kok kowe ben reka-rekane Sinuwun Puntadewa ku menehi dit nggo ngobatke. Heeh ta, Pak? Ha iya. Terus engko dite nggo bangun desa nggo ragat. Kowe ki kok ora bagekno. Aku ki reka-reka lara ki ya nggo kowe gepe apa. Ben ora kangelan dadak gawe proposal. Sak rawuhipun Sinuwun Puntadewa Sinuwun Darmakusuma ing Ngamarta. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Sinuwun. Niwang Agung muga ngayomana marang padukuhan ngendi iki Kakang? Pring Sicuan. Niki nggene anak kula Bagong. Iya Kakang Semar. Sembah Kakang Nayantaka wis tak tampa Kakang ora liwat pangestuning Puntadewa wae tampanana Kakang. Nggih. Sampun sanget anggen kula pundi Sinuwun. Sarawuhipun Sinuwun Puntadewa ingkang abdipun Nala Gareng ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuning sun wae tampanana Panakawan. Nggih, sampun sanget kula pundi. Sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Sinuwun. Ingkang dipun Petruk kantong bolong bekti kula kabur. Ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana Petruk sampun sanget kula pundi. Nyuwun mangapunten. Panjenengan rawuh mriki menika wonten wigatosna Pandara. Upama mbutuhke karo Semar nggih mestine Semar sing timbali supaya sowan wonten negari Ngamarta. Lah ning sakmenika kok mah panjenengan rawuh mriki piyambak. Pung. Omongno nek aku ki lara ki lho. Sadurunge matur ingkang luwih akeh Kakang. Luwih dhisik aku tak nyuwun pirsa kuwi atmajamu Bagong kena ngapa? Mboten niki ming kesel bar ngarit bar ngombor sapi. Terus anak kula Bagong niki turu. Iya. Omong ora mong lak pendem urip-uripan lho kowe. Pok cepuk. Niki anak kula Bagong sakit Ndara. Waduh Panakawan Bagong lara. Nggih. Monggo dereng dedek kajeng ngobatke. Ya wis Panakawan Bagong tak dongake muga-muga enggal mari. Wah telek. Pak kirane arep terus nyo Bagong nggo tukon obat. Mboten Ndara kula mboten sakit. Kula mboten lara. Lho kok andang mari yen ngono dongane nata Ngamarta ampuh. Mboten. Mergo can kula niku janjane ora waras sehat, waras wiris. Arep nek omongane gareng sok nglarake ati. Wong awake sehat ning ora waras
pikire iki nek jarene ngomong dhewe takon dhewe disauri dhewe ngoten niku cangkeme gareng jan elek setan tenan. Lah ya aku ki ya aku ki ngandhake wong edan kae ora kok ngarani kowe iki ora ngono lho, Gong. Ah, telek. Bagong, wonten dawuh. Mundura nggonmu sowan. Lho, ha niki omah kula kok. Ayo sakarep kula arep lungguh teng pundi mawon. Ya wis ora apa-apa, Bagong. Nanging sowanku mrene iki mbutuhake kelawan Kakang Nayantaka. Merga kala mau tak titik aku suwan ning Padukuhan Karang Kadempel, bapakmu ora mapan ning Padukuhan Karang Kabulutan, malah kepara saiki mapani ning panggonanmu. Nggih, keparengipun aku tak rembukan kelawan bapakmu, Bagong. Oh, dirembuki, Pak. Ha iya. Kudu cair pokoke. Luwih akeh saka sing mang yuta mau. Ha iya. Bendang rampung kajate. Nyadong dawuh sinuwun Puntadewa. Kakang Semar, wonten dawuh. Yekti prataku mrene iki go ya mung kepengin nyuwun senjata pitulunging Kakang Nayantaka. Gandeng jagat wis ngundangake Kakang Semar iku pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Tak jaluk Kakang Nayantaka. Enggal-enggal ngudari apa kang dadi ruweting pikirku, Kakang? Ha nggih, keparengipun. Aku njaluk senjata pitulung. Sarehne wis ana tulung candra. Sisihan ingsun ya garwa Ngamarta. Yayi para Drupadi ingkang sakmengko cinitra. Dening wujuding Gandharwa kang aran Dedyakala Sara Dirganda. Kakang Semar aku njaluk pitulunganmu. Kira-kira ana ngendi saiki dununging Dedyakala Suradurganda ingkang sakmengko pareng nyidra marang garwa Ngamarta ya sisihan ingsun Kakang Nayantaka. Begegak sadolita. Nyuwun pangapunten sinuwun. Sepisan saderengipun kula matur wonten pundi dunungipun ingkang garwa saderenge kula goleki ingkang garwa Gendara kula Pandara Drupadi. Kula tak matur riyen. Kula sagung mitulungi panjenengan ning nyuwun pangapunten. Senes dinten niki leh kula iso mitulungi merga ngelingi anak kula Bagong niki duwe gegayuhan. Anak kula Dobleh niki arep mbangun desa, Den. Mula gelem ora gelem gandeng Bagong niku anak kula. Kula minangka jejere wong tuane Bagong. Nek nganti anak kula dhewe kok duwe gawe, malah kula ninggal, malah kula nglungani. Kaya ngapa? Kawula Pedukane Bagong mulih ngurak karo Semar. Wong Semar wau niku pun saguh mbantu kali anak kula Bagong. Lah kok malah saiki Semar nglencati sing dadi janjine, nglencati sing dadi tanggung jawabe Semar. Kula wedi dosa, wedi kena hukume ngalam, Ndara. Ngajeng Siti Gung, Siti Tanaya majeng datanpa susila. Mijil dukane Sang Narpati pona anggerot kanan riwe kumriwis bocah ing rawis yen sinapeta marang sagedheng murup dadi dahono ya jagat pangestu Karawayahu Bathara jagat Kakang Semar lah kok dadi desta temen ing atase sira kuwi abdining Pandhawa. Sira kuwi abdi kinasihing para Pandhawa. Kowe kuwi wis ngabdi ana ing negara Ngamarta wis mataun-taun wiwit Pandhawa isih kuncung nganti saiki gelung. Bebasan wiwit Jambang nganti saiki Celaprang. Kena ngapa Kakang Semar ora malah ngebotke marang apa kang dadi kebutuhaning Ratu Ngamarta. Kamangka Ratu Ngamarta ya aku iki ingkang tansah saben dinane paring panguripan mana ngersamu Kakang Semar. Walah. Destun timen. Monggo kowe wis nampa kondhanging jagat gelar saka ngersaning para dewa. Semar kuwi pamonging sejati.
Nanging yen to kaya mangkene seranane apa mengko ora tetel apa sing dadi derajatmu Semar. Kakang Semar, anakmu kuwi mung derajating Panakawan, anakmu ki mung wong kere, wong loro sak udang telu sak urupan. Ning atase Panakawan Bagong kuwi cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan luwih arep mbangun kahanan desane. Kok nganti ngalahke nganti murungake apa sing dadi gegayuhaning Pandhawa Kakang Semar. Yen ngono tak mesakake dina iki Karang Kadempel bakal tak bumi angus merga sangka nggonmu mbalela ora gelem mitulungi kelawan para Pandhawa. Kepara ora mung Karang Kadempel ingkang tak bumi angus Kakang. Malah iki pedhuwane Atmajamu Bagong uga bakal tak bumi angus Kakang Semar. Ya! Strayale binatang. Nuwun pangapunten Ndara Puntadewa. Iki sing tak rasani maju. Ayo, sajak kowe ora arep nrimakake apa sing dadi ature Puntadewa Bagong. Ngapunten. Kula ket sampean rawuh mriki niku kok kula wis krasa ganjel, ha? Sampean rawuh mriki kok kula wis krasa ganjel. Ning atase Puntadewa niku ora sabiasane malang kerik. Lah kok iki krungu ngendikane bapak nek ora arep dibantu disemayani sak rampunge gegayane Bagong. Lah kok dadi malang kerik, mau malah odo-odo cara pajangan barang wau. Saiki malang kerik, kaya-kayae sampean niku ratu sing jare kondang getih putih. Kayake sampean sing ratu jare kondange klase saiki wis ora ngeklaske karo kadonyane. Saiki ketitik sampean malang kerik. Iki meng gatel kok Bagong. Boyokku ki kedeng. Apa ya lumrah Puntadewa kok boyoke kedeng barang ora? Piye Pak kaya ngene iki aku kudu nesu apa ora? Nesu sakarepmu ora ya sakarepmu. Kowe ngapa mripatmu plirak-plirik? Cah malang krek ning ngarep irung. Keleke gondrong mongko ambune ayo. Ngene iki sewengi ngendang ki ya ambune kok ngene iki. Dadi aja dikira nek aku ngendang kendang aku sangar ning awakku bladeg. Ning rak gurih. Belae seneng kok. Utak andelan lho kok ora. Kula kok ganjel karo sampean, ha? Sampean kok nganti wani tegel karo bapak Karang Kadempel arep di bumi angus. Enten perkara sing kudu kula takoke karo sampean. Siji. Enten pundi dununging Bathara Darma dewaning laku sing manjing teng anggane sampean, ha? Enten pundi dununging rasa ikhlas sing wis ngundangke Prabu Puntadewa niku ratu getih putih nganti paribasan nyawane dijaluk kanggo kamuktening liyan waton kuwi migunane sampean ngehke. Lah bojo saiki bojone sampean dicidra karo sapa mau Dadyakala Sara Dirgaweh. Dadyakala Sara Dirganda ingkang nyidra marang Dewi Waradrupadi. Wah, bojo dicolong. Nek cara kula, nek cara Sinuwun Puntadewa sampean sing biasane bojone sampean niku dijaluk sampean ngehke lho. Waton niku kanggo kabagyaning liyan. Mang mikir sampean. Nanging ora sak trepe bareng tak pitung-pitung. Ya senajan to Puntadewa kuwi duweni wewatekan ikhlas lair lan batin kepara aku antuk gelar nalin drengkeng getih putih. Bareng tak gelar tak gulung ora pantes ning atase aku iki guru lagi lah kok dadi ora ngayomi marang wong putri. Nah, gene ya iso ngutek Mas. Ugong tak andel tenan Ugong. Iki ratu sing bendinane ngopeni awake dhewe sing bendinane nguripi awake dhewe. Utek-uteke kaya ngene nganti kowe dientuk hukum pati saka negara Ngamarta piye? Mati mbok wis. Dihukum karo Puntadewa mbok wis, aku ora gagas. Nuwun sewu. Saiki arep tak ilangi basaku karo sampean. Arep tak ilangi subasitaku karo sampean. Ora nek Bagong kualat.
Bagong iki tuwa sak kula bangane sampeyan iki tuwa Bagong. Kula niku urip ke jaman biyen nganti tekan sepriki niku. Nganti sok ndereke sak putu-putumu, putu-putu Pandhawa niku Bagong Semar Gareng Petrus sing ndereke. Ha kok sampean klewo-klewo kaya ngoten, Mas. Nuwun sewu, ora arep basa aku karo kowe pun pintu dewa. Oh sampean klewo-klewo karo bapak. Nuwun sewu, Karang Kadempel niku nuwun sewu. Najan to saniki kula ora mapan ning Karang Kabulutan. Ning lair cilik nganti gedhe nganti tuwek, rabi kula nganti ping 5 niki. Niku uripe teng Karang Kadempel. Teges Karang Kadempel niku sing paring wulu wektu kaliyan kula. Ning rak ya wis sak terpe yen to bapakmu kuwi sak biyantu marang Nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Merga garwaning Sun Dewi Wara Drupadi ingkang wis dicidra dening wujuding Gandharwa Dedya Kalasara Dirganda. Ora gembes. Arep kuwi Sara Dirganda, arep kuwi Sana Prakasa, arep kuwi Sara Wahyudi kula ora gagas, arep kuwi Sara Muda, arep Sara Yuda, arep Gonjang Seret Minat Jingga. Kula ora urusan. Bakune nek niki sampean kula perkarake. Perkarane apa? Nata Ngamarta lupute apa dosane apa, Gong? Ora keladuk lho, Le. Iki sinuwun Puntadewa iki sesembahanmu. Wes ora tak sembah. Saiki ora arep nyembah aku rek. Sing tak sembah ki ya mung ratu-ratu sing becik atine, sing resik lair batine. Ratu-ratu sing ora apik lair batine, sing karo kawulane senengane mung arep nyengsarake, aku ora sudi nyembah. Sabar ora. Mudhar bojone Bagong nesu iki pisan. So meneng ora. Ora ngerti mo ambeyanku lagi kumat. Wek rono wae ta. Rono wae ta. Dek Mayang. Bangsaku. Ngger ketekan Jaya ora ana daya sing becaci. Kon malih ora dayae. Iya, Dik, maaf. Pitikmu sing jago kae. Urung pakane kan mau sore. Ben mutar ya, mutar. Radharana lho, Pak, Radharana, Pak. Karo bojone kok wedi ora. Sampeyan yo lho. Aku lho. Salah. Kersa kesah mboten. Kersa pindah mboten. Jagongan ora mriki. Omah niku omah sing pun kula bangun kalih Mas Dubleh. Niki niku papan sing kebak katentreman, kebak karukunan, ora nggo padu dengkele atos setan ora. Sampeyan ratu kudu nglungguhi bawa leksana. Bojo ilang rabi neh. Wong iki alate iki ya isih bako. Rusaki rumah tangga kula. Edian bojoku angger kocap nesu ki ya ngono kae Pak saben dinaku. Apa kowe iki tegel nek Pak karo aku? Ndek bojo galake ra kira-kira. Sabar, Gong, sabar. Sabar piye? Aku ki aja njaga trah reng. Wis tak ijolke bumban bojoku kae yakin wis. Norane ora njaga tanggung jawab wis tak ijolke bumban tenan cake. Ngrasani apa? Ora. Ngrasani Dik Mayang cantik. Mas Petruk blirak-blirik ngopo? Lho aku ki ngopo? Awi meneng bae kok sida salah ngono ora? Nyur ngapunten, Mas, nyur ngapunten. Ketoke Mas Gareng sing blirak-blirik. Iki kira ya. Matane kira dikira mliriki ra. Diteni neh. Pisan meneh napa diayoh celandhaan. Iya. Ngono kok terus ngekrek ora. Sentren mestakamu. Iya, Dik, iya wis kono anake dikeloni kono. Kok gak genting ngeloni Pake.
jan wis bubrake slangkra untung bojoku nesu nek ora ana ora wis muntap murkaku Sinuwun Puntadewa tak mut mestakane. Kok sengsara ora. Wis gak iki dibubarke iki lek kumpulan. Nek ngono aku tak niliki kaya ngapa kanane omahmu saiki Bagong. Heeh, Pak. Yo. Dindinge pelok. Oh iya. Iki nanu entuk request saka duku wae, Ce. Apa? PKK no. Age trending topik. Ya wis. Nah, aku tak mundur sik ya, Gong. Kok nek ana apa-apane Sinuwun Puntadewa kae. Ngene lho, Le. Tak jarwani sike. Piye, Pak? Kae mau janjane nek kowe arep ngerti, kae mau dudu Sinuwun Puntadewa sing sejati. Ngandel ora? Mula kok Puntadewa kok terus malang kerek. Terus rumangsaku Sinuwun Puntadewa iki sajeke urip ora tau kena herpes. Lah kok kae herpese nganti ting tremplek. Terus kemo panjalmane sapa, Pak? Kae panjalmane Dewa Srani. Ngandel ora? Mesti mbokne sing ngakon. Iya, heeh. Ketoke mbokne ora ngetutke kaya iki. Mula anake terus bebas sudut. Ora gawe perkara lho, Gong, ora gawe perkara lho kowe ora. Ya wis, kae terus karepe piye? Ayo ngaso sak wetara sik. Bojomu kae mau kon nglimbuk cangik, kon nglipur kawulamu. Yo. Nek ngono ayo dibubarke bareng-bareng ya, Pak. Yo ayo. Bebarengan to, Le. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah